piyai sepongan dikake bapak ki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ora ana pangapura selawase urip. Siji bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Wis ora duwe pangarep-arep apa-apa. Mula nang ngene bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Baladewa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trima to. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Talakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Piye? Kaya aja kepenakmu dhewe ngono iki aku. Rada mundur sini, Bun. Iya, iya, iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, iya, Mas. Wis ngene iki ra wedi lho sapa-sapa. Karemu piye? Kowe ngono iki aku kaya ngono. Karemu piye kowe ngono iki bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngono iki bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ranggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ora ndek unggah-ungguh, ora ndek tata krama. Kowe ora basani karo Bagong. Monggo kudu nek kowe basa karo aku, tuwa aku mbangane kowe, ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Ben pokoke kudu tak luweh seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedheke. Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng, tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Sebabe apa, Tru? Ambo. Kuwi ora donge kok dadi nerangke ora. Merga bapak ki gandrung. Karo kerukunan lan katentreman. Mergo wis ora ngerti rasa kamanungsan, wekasan akeh regejegan, akeh sing padha nggunakake hukum rimba sakarepe dhewe, mongko lali yen to melu sewijining negara ingkang duwe pernatan hukum ingkang wajib diugemi. Iya, Petruk, nggih. Nah, kanan sing kaya ngene iki arep tak dandani, Truk. Bapak ngendika ngoten. Bapak ajeng dandan-dandan pripun? Mergo nek iki nganti rusak tenan Negara Ngamarta, sing disalahke sepisanan karo Dewa Uduka Pandhawa ning Semar. Semar sing momong para Pandhawa kok gagal sarta ora kasembatan mujudake negara ing adil makmur warta tias bagya mulya. Mula sing ditutuh aku ora sembodo dadi pamomong, ora sembodo dadi pengayom. Mula nek nganti ngamarta kita nengke wae, aku sing kesalahan. Lah, aku meneng wae iki aku duwe gagasan kepengin bangun kayangan. Lah kula mak tratap. Semar kok bangun kayangan niku, Semar niku nuwun sewu wong sekeng, wong ora duwe, wong melarat. Kok arep bangun kayangan niku terus kula tuwuh tandha pitaken. Sakderenge kula matur kata-kata kersanipun bapak, bapak wis ngendika, "Kowe aja kaget." Kowe aja kaget. Aku nganggo tembung bangun kayangan iki ora bangun papan sing magrong-magrong, papan sing apik, papan sing becik, saka emas mutiara jamrut hergeni kuwi ora. Ning aku pengen bangun negara Ngamarta kuwi uripe uripe kawulane embane kaya ning kayangan. Kayangan iki kebak mat sinamatan, kebak karukunan, kebak katentreman, ora ana rasa dia dinia, ora ana rasa meri siji lan sijine anane mung padha tetunggalan manunggal, sayuk rukun yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking niku kayangan. Lah mulane aku pengen mujudake Ngamarta ki mbane kawula uripe kaya ning kayangan. Kula matur, wah niku bab sing boten gampang lho, Pak. Gampang. Wakon Pandhawa gelem rawuh ning Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka Jamus Lima Sada, aku iso mujudake kayangan sing mapan ana negara Ngamarta. Lah sebabe napa kok Pandhawa kudu rawuh teng Karang Kadempel? Mergo Pandhawa tak kanthi
gadi siji karo para kawula. Pandhawa tak kanthi nyawiji karo para kawula. Mergo kawula kuwi ora perlu dinaiki dhuwit, ora perlu dinaiki brana picis. Ning dicedhaki rasane, dicaketi karo pengarepe. Dicaketi atine. Kawula nek dicedhaki atine dening para pengarepe niku mboten sah diweni napa-napa. Pendenengane mesti bakal sengkut gumregut bangun negara mergo wis rumangsa digatekke karo Ratu Gustine. Mila sowan pangersanipun Sinom Prabu Darma Kusuma menika ingkang sepisan ngaturaken sembah bekti ingkang ngangka kalih ngelulusaken gegayuhanipun Bapak. Iki menika mboyong para Pandhawa rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat lima sada mujudaken negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iyo Petruk nggih. Wis rampung, Gong. Wis kari ngenteni jawabane piye? Ha iya. Mun nganti Sinuwun Darma Kusuma kersa rawuh ning Karang Kadempel awak dhewe ngaturake panuwun. Nek ora takoni alasane apa? Mergo ya awake dhewe mbantu karo para Pandhawa iki ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Nek nganti ming diaturi rawuh ning Karang Kadempel kok semaya gedhe-gedhene ora kersa kuwi. Wis nek ngono Pandhawa kuwi pancen ora ngerti karo bales budi. Ora ngerti karo kabejiane awake dhewe sing wis dilakoni. Petro dalem. Aku tak taren karo kadang-kadangku dhisik ya Petro. Oh monggo, mboten apa-apa, mboten masalah. Langkung prayogi taren mergo menika mujudaken satu wiling pirembagan supados sak mangke saged kasembatan panjenenganipun Bapak Semar. Menawi panjenengan sarujuk Ndoro Werkudara ora cocok, menika ya ora bakal mlaku. Panjenengan kali Ndoro Werkudara pun matuk pun gatuk Ndoro Janaka ora matuk niku ya ora mlaku. Mula lima cacahe menika kedah manunggal dados tunggal. Kedah saged tetunggalan rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Werkudara, nggih. Miturut penemumu piye Dimas ature Petruk? Apa gegayuhaning Kakang Semar iki mau miturut Dimas Jodi pati kepiye? Ora usah kokian gunem sing tanpa guna. Ayo mangkat. Semar gedhe lelabuhan itu merap negara Ngamarta. Turaba ingkang bakal katindakake dening Semar kuwi gegayuhan sing apik, sing luhur. Ngangkat marang praja Ngamarta. Mbarep kakangku, ayo budhal dina iki. Iya, Dimas. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Arjuna penemune si Adi kepiye? Petro, dalem den. Yen pancen bapakmu mbutuhke probeya, aja metu saka bapakmu. Madukara Usungana bandane ora bakal aku wegah. Waton bapakmu kasembadan bangun kayangan wening praja. Ngamarta Petro matur sembah nuwun. Ndara kembar pripun? Petro aku ya sarujuk. Petro yen isih kurang probeya, yen perlu kasatrianku digadekke dhisik ora apa-apa. Sing wigati mengko bapakmu kelakon penjangkane. Wah, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ndara Werkudara sarujuk, Ndara Janaka matuk, Ndara kembar wis cocok. Monggo sinuwun. Samangke kula aturi paring dawuh. Kemarang paduka tedhak dhateng Karang Kadempel minjang menapa menawi saking pamrayogi kula inggih dinten menika ugi kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Kusik Petruk sabar sawetara. Iye, sebabipun ewu kaya rasaku bingung rasaku Petruk. Inggih, sebabe napa? Krana sowanmu kuwi kalah dhisik karo Koko Prabu Ndarawati. Lho, Sinuwun Ndarawati. Iya. Sinuwun Ndarawati rawuh mriki menapa wonten wigatos? Ana Petruk wigatosipun. Wigatine tanoleh kejaba nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada. Nyuwun ngampil pustaka jamus kelima sada? Iya. Dipun dadosaken menapa? Ngerti yen to negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waluya. Yen to tinumbalan pustaka jamus kelima sada. Mongko rawuhin luwih dhisik tinimbang sowanmu. Kepiye meneh Petruk ingkang dhisik kudu tak dhisikake, ingkang keri ya kudu ngalah kelawan ingkang dhisik. Mula Kang Sangga kuwi yen to bapakmu kepengin rawuhing para Pandhawa kudu ngenteni pustaka jamus kelima sada. Kinarya usada negara Ndarawati dhisik samengko tumuli tak boyong marang Karang Kadempel Petruk. Wo. Gom, ha?
Rasida le. Rasida ngapa? Ndara Werkudara wis cocok, Ndara Janaka wis mathuk, Ndara Neklo sembar wis oke, Ndara Puntadewa wis nyetujoni ning ana pepalang. Apa pepalange? Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngapa? Rawuh mrene rak Sinuwun Ndarawati iki minangka kadang werdane para Pandhawa. Gosek. Sinuwun Ndarawati iki ya duwe karep, duwe sedya. Sedyane nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada. Arga ngapa e? Ndarawati ke Taman Pegebluk bisane waluya Nirmala Temah Jati yen to tinumbalan pustaka Jamus miyang jimat Kelima Sada. Piye? Monggo awake dhewe le sowan kalah dhisik karo Sinuwun Ndarawati. Mula Sinuwun Puntadewa kudu nunggu Wibawa Laksana. Sing dhisik didhisikake, sing keri ya kudu keri. Mula awake dhewe saiki ora iso piye-piye anane ming nimpa bali matur karo bapak. Sik, aja kesusu. Aja kesusu piye? Kene aku sak sing matur, gentenan. Gentenan. Wis ta mundur. Oh iya, iya. Ning ora gawe masalah lho, Kong. Ora iki mung genahke kok. Nek ora tak genake ndak ana rampung-rampung. Ya. Kowe iki goblok kok terus ora. Mundur ana? Ya, mundur. Ning aku wis weling karo kowe aja gawe masalah. Ora, aku mung arep takon karo Sinuwun Prabu Darmakusuma. Ya. Masalahe apa kok Sinuwun Kresna kuwi pengen nyilun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada? Ya. Sing tata krama lho. Siap. Ya. Nuwun sewu Sinuwun. Iya, Bagong eneng apa? Ajeng nyuwun pirsa. Arep takon apa? Sinuwun Ndarawati nyuwun ngambil pustaka Jamus Kelima Sada kangge menapa? Dinggo tumbal wadaling praja ing Ndarawati. Ingkang wigati bakal kinarya tumbal wadaling praja Bagong. Nuwun sewu, kok nggo tumbal Ndarawati kenging napa? Kena pagebluk. Akeh kawula ingkang esuk lara sore mati, sore lara esuk ketiwasan Bagong. Pun kula tampa pengendika sampeyan, ning niki kula entuk ngrembug perkara Sinuwun Ndarawati napa mboten? Ya wis sak karepmu panakawan. Nek entuk ajeng kula jelaske. Neng nek mboten mboten napa-napa, kula nuwun panilaipun Sinuwun Prabu Darmakusuma. Jalaran panjenengan menika nuwun sewu, Nalendra negari Ngamarta ingkang jenang wenang jenange bor dhateng kawontenan Datulaya. Sira arep matur apa Bagong? Namung atur keterangan. Iya, matur keterangan sing kepiye? Nuwun sewu nggih. Pegebluk utawa Welaking Jawata. Niku nuwun sewu. Niku diparingke sing gawe urip dateng papan sing pancen menungsane niku ora iso dikandhani. Tegese kon manembah ora gelem manembah, kon tumindak apik ora gelem tumindak apik. Niku dewa mesti paring pagebluk kalih papan niku. Sranane digawe napa mawon? Larang sandang, larang pangan, ketukulan ditandur ora tukul. Niku sing gawe Gusti. Iya. Nah, sakniki kula aturi metung sinuwun. Nalendra Lasiniwaka menika nuwun sewu sampun ngantos gampil gugu dateng aturipun sinten kemawon. Mboten mawas menapa menika pepunden, mboten mawas menapa menika nayaka lan punggawa, kudu dipetong nganggo nalar sing ganep. Lire piye Bagong? Sakniki kula tak takon. Ngestina niku sing dadi Ratu Prabu Duryudana. Sak urawane teng riku enten Sengkuni, teng riku enten Durna. Niku menungso-menungso pendak dina do gawe dosa. Iya. Ning ra kok ora ke Taman Pegebluk. Kok ayem-ayem mawon, kok tentrem-tentrem mawon. Terus saniki kula tak nyuwun besok karo sampeyan. Negara sing ratune Titis Dewa niku negari pundi? Negara Ndarawati. Betul. Negara sing ratune Titis Dewa niku negara Ndarawati. Iya, panakawan Bagong. Titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Saiki negara sing ratune ratu lumrah, ora Titis Dewa, da ora ketaman pegebluk. Kok negara sing ketunggon ratu Titis Dewa kok ketaman pegebluk niku nuwun sewu. Napa ketemu nalar? Apa ketemu ngakal? Monggo sing dadi ratu Titis Dewa lho. Lah niki, enten riki niki panjenengan niku aja gampang percaya. Ratu niku nek gampang percaya morat-marit negarane. Ratu niku nek ora nggunakake paningal batin, ming paningal lahir tok morat-marit negarane. Saniki ketemune ngaten mawon. Ketemune piye Bagong? Nuwun sewu.
jaman sak mangke menika aja percaya karo wong sing paling cedhak kali panjenengan, aja percaya karo kanca sampeyan nuwun sewu rencang sampeyan. Mergo ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Niki okeh sing kanca tegel karo kanca, sedulur tegel karo sedulure dhewe, mergo mung kepengin kedurungan derajat pangkat, mergo mung kepengin kedurungan bondo donya. Niku lho Den, mula panjenengan kudu menggale babakan perkara niku. Nuwun sewu saniki pertanyaannya, ya nek iki Kresna tenan, nek udu ayo. Nek udu Kresna, terus pustaka Jamus Lima Sada digawa nata Ndarawati, digawa teng negara Ndarawati. Dinggo tumbak niku apik-apike mung dipendhem. Monggo dipendhem niku ora bakal bali meneh. Monggo pustaka Jamus Lima Sada menika panggesanganipun para Pandhawa. Menika panggesanganipun para kawula sak negara Ngamarta. Nek nganti Pandhawa koncatan pustaka Jamus Lima Sada, wong sing ora seneng karo para Pandhawa, arep gawe kampitunaning Pandhawa, arep gawe cilakaning Pandhawa, niku bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Monggo pusaka wis kebaca dadekke tumbal. Sampeyane ora duwe pusaka Jamus Lima Sada. Wong sing ora seneng karo Pandhawa, gawe cilakaning Pandhawa gampang. Goleki Kresna sing gawa wis ora ana, mergo nuwun sewu niki mung gaweane wong. Napa sampean mboten percaya, mboten cilaka? Iya, Bagong. Nggih, mula nuwun sewu lho, kula ora arep obong-obong siji lan sijine. Ning niki benerke. Benerke kahanan. Supaya kabeh menika iso kelakon ora ana sing dirugekke ngoten. Ning nek Semar, Semar niku karepe Pandhawa rawuh lima cacahe teng Karang Kedempel. Ora ndek niat napa-napa. Pandhawa ora pisah karo pustaka Jamus Lima Sada. Lah tegese Semar niku pancen ngerti nek pustaka Jamus Lima Sada ora bakal pisah karo para Pandhawa. Ning nek pusaka mang paringke Sinuwun Darawati menggo tumbal wis ta yakin ora muleh pusaka niku yakin kula mboten ajeng aja-aja ora bakal bali teng tanganing para Pandhawa. Pandhawa kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Nah wong sing ora seneng karo para Pandhawa gawe cilakaning Pandhawa angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Saniki ngeten Sinuwun niku terserah sampean. Ajeng mang paringke Sinuwun Darawati napa kula kalih Petruk niku monggo. Ning kula suwun kula cek nyekeli aturipun Bagong. Kula aturi gatosaken aturipun Bagong. Mang petang-petang teng penggalih panjenengan. Bener sapa? Ngoten. Apik mang paringke Sinuwun Darawati napa apik mang paringke Bagong. Niku teng lambe ati sampean. Nek apik mang paringke Kresna nggih mang paringke Kresna, nek apik mang paringke Bagong nggih mang paringke Bagong. Ning ngene iku. Nek diparingke Kresna menggo tumbal, nek diparingke Bagong ora pisah karo para Pandhawa prapteng Karang Kajempel. Ngoten mawon. Ngatos-atos lho. Saniki akeh wong nyewake sandangan wayang wong. Nek nganti niki panjal maning menungsa sing niate mengargai rusak negara Ngamarta terus nyilih nyewa sandangan wayang wong wujude Kresna mengargo apus-apus, wah sampean cilaka yakin niku kula mboten gawe-gawe. Maring jajalanan sekertane bawana iblis lanat. Eh, Bagong. Pono kawan, Bagong. Mudiar. Aku ora iso omong karo kowe to, ora sok gawe masalah. Ora sok gawe perkara. Lho, kowe ngunek-unekke Sinuwun Darawati kakangne nesu. Terus? Kowe kakangne sapa? Kakangne Bagong. Kakangne nesu kok kakangku ora nesu? Anggo ngopo aku nesu ngewangi karo kowe? Dewangi terus. Pono kan Bagong. Wonten dawuh. Aku tak takon karo kowe gage wangsulan nopi takon kowe dipertitis. Derajatmu ya apa? Derajatmu ya apa? Batur kok ngene kok ratu. Nggih batur lho ya pono kawan. Pono kawan iki papane ngendi? Teng isor. Kula menika namung kere, kula menika namung gedibal 27. Ing atase derajatmu iki wing batur kok dlangap-dlangap ucap mundur wiri kaya grojokan. Kowe maning nyes marana to ndoro mati kowe adiku lanang. Terus. Wah aku diwangi terus.
suwe-suwe teratapane. Terus wae wangsulan ora apa-apa. Nuwun sewu, kula niku mboten ajeng wonten, kula niku mung ngereske. Kula niku mung benerke, ning cocok mboten. Nek pustaka Jamus Lima Sadani wajeng dipeto teng Darawati nggo tumbal niku mung dipendhem. Nggih ta? Monggo nek dipendhem niku ora bali. Kula ngemutke sinuwun Prabu Darma Kusuma aja nganti gampang maringake pustaka Jamus Lima Sada. Napa kula ngenten iki salah? Salah. Salah kula nggih napa? Kowe salah ora nyawang karo derajatmu. Nuwun sewu, Mas. Sakniki kula tak takon, sampeyan niku titahi sapa? Titahi sing gawe urip. Kula ya titahi sing gawe urip. Kowe karo aku kuwi padha, Mas. Sing bedake mung derajat karo pangkat. Ngoten? Nek di mata Tuhan kita itu sama. Sama-sama manusia. Aja sok tumindak kaya ngono kuwi, aja sok ngelokke kowe kere. Kowe gedibal, kowe iki mung welek nyolok mripat. Dosa, Mas. Tak andani dosa sampean aja gagas kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing elek kaya ngene iki, aja ngunekke kawula sing ringkih kaya ngene iki. Sampean iso dadi ratu niku mergo tak coblos rai sampean. Gong, kowe le omong malah dadi masalah iki. Cerewet, kowe meno. Untal dasmu sisan. Kon ngewangi ora gelem malah meden-meden wis kowe cengok. Ala denane wis bacut wani ya wis bacut nyemplung kali. Wes terus ya mengkari dodok. Lho. Kok mengkari dodok piye ora? Wes, samane ngunanake karo Bagong kleru. Napa kula kluput? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Napa kula kleru? Kula ngemutke ratu Gusti kula. Prabu Puntadewa niku ratu Gusti kula. Nek ratu Gusti kula enten napa-napa nganti cilik lara gedhe mboten enten terus sing mbayari kula ben sasi sapa? Kula wajib ngemutke ratu Gusti kula sing kleru. Apa kaya ngene iki dianggap salah? Salah perkara derajat pangkat, derajate nggon endi, pangkate nggon endi? Kula tatakon karo sampean. Sapa-sapa kare digetak, sapa-sapa kare digetak. Dume dadi ratu galak. Tanggor iki wis saiki ayo muni ya. Ombo, ombonan cangkem. Ombo cangkemku kasih. Sero suaraku wong. Lho ora lho iki tenanan. Sing tau nek kowe meneng wae kok kakange nesu-nesu iki ngopo? Mergo aku tresno karo adikku lanang. Terus? Kowe tresno ora karo aku? Nek kowe tresno kowe muni ya ngono iki lho, men aku marem lho. Amoh, oh setan iki. Ora gelem muni ngono to? Ora. Kowe wani ngasmani Kyai Prabu Drowati padha karo wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe wani ngelari jajane Kyai Prabu Drowati padha karo kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngilo karo kahananmu. Ing ngatasi Semar arep balon kayangan iki Semar iki derajate apa jiwa aku tak takon Semar iki derajate apa aku tak takon kok wani bangun kayangan kowe ora gagas to kowe iki ora ngerti sejarah iya Mas lho kowe ora basa karo aku tak basanono wong sampean wis ora ngajeni karo aku sampean karo apa dadi Nalendra nek karo para kawula ngajenono kowe aja gleleng dadi ratu eh kowe aja gaya dume lungguh kursi sing dhuwur. Neng aku nek gelem nglumpukke masyarakat ajak demo telung kejeping paningal rubuh saka kursimu kowe. Aja sok ngune-uneke masyarakat cilik kaya ngene iki tandani. Sampeyan iso gedhe angkrang sila tumpang neng kursi iki mergo tak coblos mbok ya sembada. Biyen sampeyan ling mbeseli aku pira tok kon dadi tim sukses. Ha? Karo tok janjen-janjeni kene iki sesuk tak bangun aspal tak aspal kene iso sak tak cor kene iso tak nei toilet kabeh ya ping telek nek magang iki kaya janjine kaya dara kekalangane nek wis dadi lali micek mripate wong sabar kok ora sabar aku nek ngene iki ora wedi ro sawa-sawa tro iya iya wis ya wis ya aja tak elek iki iya aku melek tro la yo engko gampang tanggo bengok-bengok sedelo wis teng krujuk ya menteng. Ya rasa bengok-bengok ora. Mau mangan orang. Oh. Glepunge tok ya ora apa-apa. Lajeng napa sampean? Arep pripun? Lajeng takon ngejak apa sampean? Wis rasa kekian gunung saiki ke Bali. Nun, saiki ke Bali. Bali piye? Ora samboyong Mendowo, Bali. Kowe ora wedi karo aku. Ora wedi karo aku. Yen nganti aku iku nesu
ana para kawan tak glantang tenggala, kowe mati. Salah, sampean salah. Salah, Mas. Pati uripe Bagong ora ning tangane Baladewa, apa kowe ponake sing gawe urip apa piye? Hah? Mulane aku nang dindi ki ora tau klamben, mergo aku wong ora tau wedi mati. Mati urip manungsa ki ora gumantung karo kahanan apa wae, ning gumantung karo sing gawe urip. Arepa sampean duwe nenggala, arepa sampean membanggakan bahwa apa gong apa bahwa bahwa nenggala niku ampuh niku ra tumrap sampean ning ampuhing pusaka ampuhing ngaji-aji menika nek diridhoi karo Allah Subhanahu wa taala. Nek Gusti ora ngeparengake pusakamu ki ampuh, ambok tok tamake apa-apa ora bakal ampuh. Ngono? Ya jalu piye tokno nek ora percaya. Nek iso mlebu nang wetenge Bagong berarti aku dipestekke mati saka tangane Prabu Baladewa. Ning nek Bagong ditamani nenggala ora apa-apa, kewirangan kowe bol. Loh. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa, tundang bol kok ora gelem. Apa kon mundang boyok ngono? Dure bol. Dure bol jengkol murah. Kangkem ya. Wah. Eh ngono kok wedi karo Baladewa? Ora, ora mboten wedi karo sampean. Bebasanipun ngaten sinuwun. Sak kranjang koprak ngendikaning Prabu Baladewa, kula lebetke kuping kiwa tak tokke kuping tengen. Ning sekelima ngendikaning sinul Prabu Duryudana. Lho. Puntadewa gong. Wah, Puntadewa lali. Bakal kula agem. Badhe kula agem lan badhe kula estaken dawuhipun. Harap manusia yang jajal alam yang ngono cetok kowe wani karo Baladewa, cetok kowe wani karo Baladewa. Wis kowe saiki bali kono karo bapakmu, bapakmu iki kon niling, bapakmu iki kon mulat karo kahanane, bapakmu iki wong sekeng, bapakmu iki wong ora duwe, kok arep bangun kayangan iki gablek apa? Mbok kon ngilo karo cengele, mbok kon ngilo karo kahanane, bapakmu iki wong melarat kok bangun kayangan iki ora ndelok karo kahanane bapakmu kuwi. Kong, nganggo sopan le. Kok juruk ngadeg metenteng ngarepe Prabu Baladewa, Tru? Iki wis kelewat ukuran menungsa iki. Tegese piye? Sing dinyek udu aku neh, ning babe. Babe sapa? Babe Semar. Ayah. Ngono. Amun Bagong kok nyebut kok ayah ora. Bapak Semar. Bapak iki wong sing paling tak hormati, Tru. Piye sapa ngendikake bapak iki tangan tengene sing gawe urip. Mula sapa sing wani karo bapakne kuwi bakal entuk hukum sing ora ana pengampura selawase urip. Siji, bakal nampa rekoso uripe, angka loro lawanging kanugrahan ditutup. Wong urip ning donya iki nek lawanging kanugrahan ditutup arep ngopo wisan? Wis ora duwe pengarep-arep apa-apa. Mula nang ngani bapakku dieceh karo Ratu Mandura sing jeneng Bale Dawa iki. Baladewa, Baladewa iki aku ora trima, Tru. Gong iki malah dadi geger kriwikan, dadi grojokan, geguyon, dadi tangisan. Nek kowe ora wani mulya. Mulya ana. Talakonane dhewe nang kene. Edan malah nyemprot-nyemprot idune. Aku ora ngraup to. Hus. Prabu Baladewa. Iye. Ayo aja kepenakmu dhewe ngonoke aku. Rada mundur sini, Bun. Iya, iya, iya. Mundur apa tak nesoni? Iya, iya, Mas. Ya sing ngene iki ra wedi lho sapa-sapa. Karemu piye kowe ngonoke aku kaya ngono? Karemu piye kowe ngonoke bapak? Melek mripatmu kowe. Kowe ngonoke bapak wong sekeng gedhi bal 17, wong elek nyolok mripat tok sawang saka ngendi, ha? Aku wis ra nggo basa-basanan karo kowe. Percuma kowe tak basani. Wong kowe iki duwe derajat, duwe pangkat. Ning kowe ra ndhe unggah-ungguh, ra ndhe tata krama. Kowe ra basani karo Bagong. Monggo aku durung kowe basa karo aku. Tuwa aku mbangane kowe. Ning kowe batur, ning aku wong tuwa. Gong. Ben pokoke kudu tak luweh seru pokoke. Ana seru volumenku tak gedheke.
Terus saiki kowe ngecek karo bapak wong sekeng. Tak tonton saka ngendi aku tak takon. Kowe takon wong semene iki sing dok kerep ndelok wayang. Kowe ngerti nek bapak iki ora wong kene, bapak iki dewa. Sang Hyang Ismanta ya, Tru. Ismaya, ha? Ismaya. Ismanta wae Ismaya. Ismaya. Kuwi Ismanta tukang cukur ya. Ha iya. Sang Hyang Ismaya kuwi kakange Bathara Guru. Apa ta sambabe bapak kok medhun ning jagat? Kuwi asale saka desa. Wong iki aja ninggal karo lanjarane. Wong iki nek ninggal asal mula bukane duwe derajat ora suwe, duwe pangkat cepet tetel, duwe bondo donya asat saben dina. Amin. Niku tenan aku ra goro, ya Tru? Heeh. Wis bali ngono. Saiki ngene, aku wis kesel nyuwara iki. Sirmu piye aku tak takon? Lho, sirmu piye? Karepmu apa? Aku manut. Aku kasar ya wani, alus ya wani, padangane wani. Petengane apa meneh? Lho, nantang petengan. Wah, santai tenan kowe. Tak leboni linggis, tak leboni wesi, tak leboni paku, tak leboni sakeng wesi wetengmu. Kowe genep setahun kowe buka toko besi. Oh, disandel kok malah buka toko besi ra ya seneng malah ora. Ayo ngopo, iblis? Ayo, metu Jawa. Nek pancen wani karo bola Jawa, diteter sepuluh kekuatane Bagong. Oke, ora nang kene bapane wong nate. Metu Jawa, gelandang negara regane ati pati. Ayo, iya, ayo. Kok balik mana? Ape, aku menungso ya. Oh iya ding. Nyo, majunya terus. Kok bendu? Apa? Milikmu apa omong? Sikunan dingin dan golok ya. Ganti. Aku emang kurang karo, kurang manut pieta terus. Nyo, ya, siwak ngono bakul glugu. Nah, iki rodong gileleng. Nah, iya. Cacah, cacah, bola dewa. Pers, pers, pers. Wais, tadi sewalang-walang. Nek raku mati sih. Mulane kowe disiki aja nek aja keri. Oh iya. Titip dompetku, Gong. Hah? Titip dompetku. Kayakno bojoku ya. Heeh, nek nganti aku telung dina ora bali, kon nyelameti telung dina tekan nyewu. Aku mati, lho, Pak. Oke. Iya. Anakku sing barep lanang kae arep lulus SMA. Sesuk lebokno ning perguruan tinggi. Rasah tinggi-tinggi kok nek tiba ngrekoso. Ku sik perguruan tinggi lho, fakultas-fakultas. Kok iki piye ta terus sekolah ketekane SMA kok meneng kok mengkon fakultas. Fakultas kuwi jurusan. Kenek, udu. Pokoke jurusan ngono universitas. Oh, lah maksudku ngono kuwi ora sing intelek omongane. Oh iya. Wis kana maju ana? Iya. Taman iki ya kon, taman yo gradi cengle bola dewa. Heeh. Tugel tel gulunge caca-caca. Ya. Mutilasi. Ya. Ayo, Amusra Merata, Jawa Merata. Imbang yen bocah-bocah ya iki grajiku tampan ana legane. Main jajal arti iblis larat menungso rata tatanan walah talah iki Petro gawa graji oi eh susah entuk ewa kaya mungsuwe nenggolo kok iki pamunain satu seti tamake gunung jugluk skorasat iki tau tate keramas getie nalendro nalendro iki tau nggo nyolong wit kambil ping telur aku nangan walah setan setan apa mati deneng aku mati deneng aku cepet jajamu mati ayo amo. Ong
bawang ke suruh katite merut layut sagung roratu. Oh, Yai, kula nyuwun mangapunten sewu-sewu rapatanipun ingkang roko tadah wadono. Ngantos kula mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Wekasan mboten sagedipun silaki dados sing panca bakah antawisipun Petruk kalian Koko Prabu Mandura. Koko Prabu Mandura mboten saged angampah mubal babaling karepson wekasan ngeliga Kiai Nenggolo. Petruk kenging Kiai Nenggolo kendang kapracondang kontal kaprapal. Samangke mboten dipun mangertosi wonten pundi papan pernahipun Petruk tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu mestinipun mboten mekaten lampan ingkang dumados ngelingi bile Petruk menika apa ana kawan paduka piyambak. Nggih, Yai. Sajaipun Petruk ngiwiwi dhateng Roko Mandura. Kasengajaan dudul kamurkanipun ing Roko Mandura wekasan kula mboten saged ngampah tubal babaring karepson Petruk kenging Kiai Nenggolo. Nanging sasampunipun menika wonten raos getun salebeting manah kula. Nanging kados pundi malih bebasanipun sekul ingkang sampun dados jenang mboten badhe wangsul dados sekul malih. Kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu menawi bab menika gampil. Namung kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke Kakang Semar. Tumuli Kakang Semar mboten narimaaken sinten ingkang badhe saged amambengi kamurkanipun Kakang Ngayantaka. Mila ingkang saking menika Koko Prabu Ndorowati Gandeng Paduka ingkang sagah ngendhaken kamurkanipun Koko Prabu Mandura. Parandene gagar wigar tananto karya kula nyuwun pangapunten paduka Kanjeng Koko Prabu kedah tanggel jawab perkawis menika. Yayi, kula wonten maring adhawuh. Bab tanggel jawab kula mboten badhe sela. Namung wonten sukune lan ing penggalih paduka Yayi Prabu kedah paring pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Mesaken dhateng kawula kula ing nandhang pegebluk. Keparang maring akan pustaka Jamus Lima Sada tumunten kula badhe maluyakaken negaring Ndorowati mangke menika Ndorowati sampun ketingal padhang. Tumunten kula badhe ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada negaring Ngawarta lan ngupadi wonten pundi dunungipun Petruk. Saestu Koko Prabu Yayi kula mboten badhe wantun atur lamisan kalih paduka Yayi Prabu Ngawarta. Menawi kula mekaten dinten sak mangke monggo pustaka Jamus Lima Sada kula atur nampi. Nanging menawi nangki negari Ndorowati sampun ketingal padhang kula suwun pustaka kakunduraken wonten negari Ngamarta lan paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng mangupaya wonten pundi dunungipun Petruk. Oh inggih, ngestaken dawuh Koko Prabu Mandura. Nggih. Sawetawis Koko Prabu kula tilar wonten negari Ngamarta. Kusik. Kok aku tinggal ning Ngamarta iku arepe piye? Mongko Prabu takon ning negara Ngamarta ku mung minangka dadi saksi tamu atur ing Yai Kresna inggih kunjuk Yai Prabu Samiyaji. Koko Prabu leres ngendikanipun Koko Prabu Mandura. Kula nuwun mapunten kula badhe mujatosanipun Koko Prabu Mandura. Mangke menawi negari Ndorowati sampun padhang kula ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi methuk paduka Kanjeng Koko Prabu. Ngono Kresna. Inggih. Ya. Yen pancen kaya mengkono aku mengkari manut. Mila klaturi lenggah sawetawis wonten negari Ngamarta, Yai Aji wonten dawuh. Pusaka kula aturi maringaken. Lan sak mangke kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndorowati. Koko Prabu monggo kula aturi nampi. Namung sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Koko Prabu. Mintonaken dewi kramaniro kang kumitiran ing asta. Kang umitiran ing asta ning asta. Setyaki wonten timbalan. Lah kok ora kaya adat sabene iki para Pandhawa kalah ngumpuk ana ing bangsal Pengrawit. Mongko pendhak-pendhak pun Kakang Suwana ning Rajeng Ngamarta tansah sinugata panembrama ingkang banget gawe bombong penggalihipun Kakang. Nanging kok ora ana ingkang paring pangandikan Yai Darma Kusuma sajake ewa nyawang pun Kakang. Werkudara gligapi paningal kaya ora tajem. Arjuna ya semono uga tumungkul ing kisma.
Kok Prabu? Nggih. Wonten menapa menika, Kusik? Kowe kok dadak takon ana apa iki? Sirmu piye? Lagi wayahe ya Prabu Ndrawati mungkur saka negara Ngamarta. Nalika semana kowe sowan ana Praja Ngamarta nganti kaluwihan pun Kakang. Pun Kakang tok dadekke saksi tomo bakal atur Risyadi konjuk Yai Samiyaji. Ngandhake ento negara Ndrawati ke Taman Pegebluk. Mula pun Kakang mbok kanthi dadi seksi nggone Risyadi bakal nyuwun ngambil pustaka Jamus Klima Soto. Barang Risyadi nampa pustaka Jamus Klima Soto pun Kakang tok tinggal ning kene. Alasan mungkin yang wis negara Ndrawati katingal tentrem, aku tak petuk sokong negara Ngamarta. Lah kok saiki kowe bali mrene iki ora apa piye? Ya aja gawe bingung atiku lho Kresna. Setyaki, wonten timbalan. Wis kecandhak saiki barengipun. Iki mesti ana surya kembar. Mboten ketinggal. Wis tak urusé dhewe kok rasa melu-melu Setyaki. Nggih, ngatus-atus kok Prabu. Yayaji. Kula nyuwun pangapunten. Paduka Yai Samiyaji kulaturi lenggah ing langkung sekeca Werkudara tentremna rasamu ya. Ora usah bingung. Kakang Prabu, nggih. Mangke kula ingkang badhe narbuka lampan menika. Tegese piye? Kulaturi lenggah prayogi Arjuna wonten maring adab. Perangan ingkang padha lenggah ning kene iki ora ana sing tak percaya kejaba amung Syadi. Mergo jagat iku wis dadi paseksen. Wisnu kuwi bibelah dadi loro. Ingkang separo mapan nangganing Nata Ndrawati, ing separo mapan nangganing adiku Madukara. Mula apa-apa pun Kakang kuwi kembang Siadi sarine pun Kakang kuwi geni Siadi urupe. Dadi ora iso dipisahke. Janaka, wonten dawuh. Marata nggunakno permana jati. Nggunakno netra batinmu ingkang cetha, Yayi. Sawangan pun Kakang. Pun Kakang ingkang nggawa pustaka Jamus Klima Soto apa dudu Janaka? Kakang Prabu kepiwasan. Mboten kinten babar pisan bilih negari Ngamarta kedatengan Durjana. Ing membo paduka Kanjeng Kakang Prabu tumuli nyidra pustaka Jamus yang jimat Klima Soto. Wonten satunggiling Durjana ingkang saged marujul saka Sela Selaning Garu. Nindakaken lek Mangindrajala Kakang Prabu Werkudara. Nggih. Krungu to? Ya. Kakang Prabu mireng. Ya, aku ngerti. Lah iki terus piye? Lah yen ngono jebul sing nggawa pustaka Jamus Klima Soto mau dudu Yai Kresna. Arjuna seksinipun. Menapa Kakang Prabu badhe tidha-tidha lan aturipun ngadang kula panengah? Ya ora. Ning ra lantur sle rampung piye kahanane kok dadi kaya ngene? Werkudara kowe aja meneng wae Werkudara. Kresna kakangku. Wit biyen mulo Werkudara ki nggone wong wutuh opanane. Najan kanthi pawadan kowe nggunakake Janaka mbok nutup nutupi awakmu. Nanging Werkudara percaya karo paningalku dhewe. Ilange pustaka Jamus Klima Soto diboyong dening wujuding Kresna. Mula baline pustaka Jamus ya saka kowe, ora ya saka kowe. Yen nganti ora iso mbalekke pustaka Jamus Klima Soto, aja ngaku kadange tuwa para Pandhawa. Tuh kok digondeli akhir piye Kresna kula wonten maring adawu tak pikir-pikir Werkudara ki arep wong mloho ning ucape sarwa bener mula aku ya ngertine sing nggawa Ratu Ndrawati wujude Kresna yen nganti sira Yai Prabu ora iso nemokake meneh pustaka Jamus Klima Soto kowe padha karo memirang karo pasuryane pun Kakang memirang karo kadhamu tuwa Mandura Prabu Baladewa mbok gawe isine negara Ngamarta. Ora iso nemokke aja ngaku dulur kuno mbah. Kakang Prabu.
sampan menika wis rasane dadak digetuni. Saking ngelakon kuwi adile mung dilakoni, inggih. Penandang kuwi adile mung disandang, mbok menawa wis dadi lakon ing nata Ndrawati lan iki wis dadi sandang aku. Tak gone Janaka ora usah kuwatir. Inggih, nanging pustaka Jamus Klima Sada ical ilang kuwi ora iso digoleki to. Waton sinar tanpa budidaya, menungso diwenehi akal pikiran kuwi dienggo budidaya. Inggih. Ora kok minggo wangun-wangun, inggih. Semono go Janaka tak jaluk sesuk meneh sing tanggap ya Yayi, bareng Paduka. Semar kuwi samar, kae ora iso digagapi nganggo. Ya kuwi nalar sing ganep. Kakang Semar kae panjalmaning dewa. Kae weruh sadurunge winarah. Mula sejatine iki mau utusan karo Petruk mergo Kakang Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi ketaman mendung. Ora suwe meneh mesti dadi udan. Mula Kakang Semar budidaya dadi pepayung ning tinemune Pandhawa ora tanggap. Samengko mendung wis dadi udan, malah wis banjir ana negara Ngamarta bareng Paduka. Ayo budal ning Karaka Dempel. Wonten menapa? Nyuwun dawuh Kakang Semar. Lan nyuwun pangapura dene para Pandhawa kurang tanggap. Koko Prabu ngestaken dawuh karo pun Kakang bareng semonggo kula dherekaken Koko Prabu. Toto Gati Wisroyo Indriyakso Soro Maruto Pawono Bono Margono Samiro Nolan Baryayang Pate wonten dawuh sinuwun. Wiwit budhal saka negara ing awu-awu langit Ratu Gustimu aku Prabu Dewaningrat ing pengajab sumusul kawan bapa Penemban Dewa Kahono ing nalika semana ninggal praja ing awu-awu langit saguh bakal ngelulusake panjang kaku nggonku dadi ratu ning negara Ngamarta. Nang nganti tekan dina iki lah kok dadi ora ana kabar kawusanane. Tumuli sira tak kandhi nyabrang segara prateng tanah Jawa. Lah banjur bakal menyang ngendi gone awake dhewe ngupaya menyang ngendi dununging bapa Penemban Dewa Kahono. Ingkang saga gawe ringking para Pandhawa. Sinuwun. Saenipun sampun ngantos kesesa. Ingkang Rama Begawan Dewa Kahono menika pandhita ingkang limpat, pandhita ingkang wasis waskiteng esti. Mbok menawi kanguningani bilih kula lan Paduka Gusti kula ingkang sinuwun mapan wonten gisi ing samudra menika sinuwun. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha kumbang hang ajaping madu angiseping madu sarining tawang bapa Penemban Dewa Kahono mboten saged dipun raosi dene nembe kemawon kula raosi kalian Patih Dewa Yaksa Paduka sampun kemareng tedhak merpeki papan panggenanipun ingkang putra pun Dewaningrat anak Prabu eneng apa lah kok nganti keroyo-royo nyabrang segoro apa iki sira anak Prabu ngupaya pun bapa inggih Penemban krana sareng kula ampah-ampah parandene sak mangke mboten saged
Anduwo dateng pepinginane ngraosing nan bangkit pinambeng. Anggen kula kepengin dados Narendra wonten negari Ngamarta. Samangke kula badhe nyuwun priksa panemban. Panjenengan sampun sagah ngupaya kringkianipun para Pandhawa, samangke kula nyuwun priksa. Lajeng kringkianipun Pandhawa menika mapan wonten pundi? Mara gage midhangetna ya nggir. Iki pusaka wujud layang druwang putih, mulus putih. Iki ingkang winastan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Nggonku ngimpi-impi kepengin rebut pustaka iki. Nganti wis sawetara suwe mapan ana ing Praja Ngamarta. Tumuli aku entuk srana Mimbanata Ndarawati ingkang tuhu kuwi dadi pengayomaning para Pandhawa. Wekasan Pandhawa ora padha cubriya kelawan aku. Pustaka Jamus Klima Sada diparingake marang aku lan saiki wis ndak asta ning astaning Begawan Dewa Kahana Kulub Dewane Ngrat. Wonten dawuh. Ngerti ya, Yongkir. Pustaka Jamus Klima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa koncatan Pustaka Jamus Klima Sada kuwi upama kuwi bakal mateni Pandhawa 5 angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Pandhawa ora bakal bisa nglawat Dewane Ngrat. Waduh, ngaturaken panuwun ing tanpa pepindhan, Mbak. Pandan moncar tinon lerek.